Gusti kita haminta nugrahane rahayu sagung kang dumadi Pitana hanenggih nagari pundita kang kahe kewadi dasa purwa basa eka marang sawiji adil luwih dasa 10 purwa wiwitan sanadyan to kathah titahing Jawata ingkang kahungkulan ngakasa sinangga ing pratiwi kinabiting samudra kathah ingkang samenywanggana raras nanging datan kadi negari ingkang ginupit ing mangke pundita nagari satunggal Darbya nama sadasa Ika Tama Panboya Muhung nagari ing Ngamarta ya nagari Indra Prahasta ya Prajambatana Kawarsa ya nagari ing Cintakapura mila winasta negari Ngamarta ingkang mengkuwerdi papan pepuntaning ilen-ilening toya Jawa inggih papaning pangasrepan mila sinebat Ngindra Prahasta katentremaning praja Ngamarta mung sak prawalaning kasuwargan Batana kawarsa kadhatoning Sekar Pudhak Cintakapura pendapining praja ingkang sarwa sesudya mila kinarya bebuka hangupadya negari satus tanantu kekalih sewutan jangkep sadasa dasar nagara panjang marang apunjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah Karta Turaharja panjang dawa capane punjung lur kawibawane pasir samudra wukir gunung tuhu negari ngukuraken pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasawahan ngayunaken bandaran gedhe loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinuku gemah kathahing para jalma ngamonca ingkang samiya wis mlebeting praja katingal jejel apepet haben cukit tepung taritis papan wiyar katingal rupa inggih awit saking rarajaning nagari ripah tondo lakuning para dagang layar nang kuda kang samiya lumintir siang tanah piratri ndali diri datan wonten kendhati labetan wonten sang sayaning dedalan Karta tandha kawuling padusunan samaya hayem tentremati mungkul pangolaing tetanen pitik wentan wonten cinancangan wanci hawana glaring pangonan surupe ngarka wangsul marang kandange dewi-dewi datan wonten carane kandhang nganggo pepalang lawang kinancing labetan wonten Dursila Juti Raharja pihing parang muka para mantri bupati samya kontap kautamane Dibya Wirutama tansah njunjung luhuring sang katong lan haruming nagari dasar nagari Ngamarta gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusi jero tancepe akeh bawahe tur kasusra ing manca praja
Pendaan mangsa ngaturaken bulbek ngawujud glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi ngaturaken putri pinangka tandha lintuning sih katresnan. Wenang den ucapna jujulu ing sang nata ingkang ngrenggani praja. Hanenggih jejuluk Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Guna Talikrama, ya Prabu Sada Dwija Kangka, ya Prabu Darmaputra, ya Prabu Dharmaraja, ya Prabu Dharmawangsa, ya Sang Anjata Satru. Mila jejuluk Prabu Puntadewa, yekti sanata dadi rasaning para dewa. Prabu Yudhistira titising Jim Yudhistira kawarti. Guna Talikrama sang Prabu pinter naleni basa, Sada Dwija Kangka sang katong rair ing mangsa 12. Darmaputra pinundhut putra Bathara Darma. Dharmaraja jumenenging sang nata seneng kuyung kelawan para kadang catur sumarambah para kawula sak nagari ngamarta. Dharmawangsa Narendra ingkang duwe ing kewajiban Anjata Satru ratu ingkang datan darbi mengsah lila ing donya legawa ing pati. Mila datan mokal katengaran ludira seta labet saking sucining penggalih. Dasar Mahamektanwita Dharmahita Sarahita Samahita lire karemelah kapanditan remenelah pangadilan sengsemelah kaprajuritan marasudira ing tata krami. Narendra guna hinga guna tan ngendak gunaning jalmi luhur datan ngungkul-ungkuli handap tan kasoring sesami. Lelabetaning sang nata paring sandang wong kawudan haweh pangan wong kaluwen tulung teken wong kalunyon maloyake wong saged kinarya suka sagung para prihatin. Sarta ngasta sama beda dana denda lampahing pangadilan nindakaken dana siasat lirit datan ambau kapine. Jarwa leres kapidana datan mawiwigih ringa-ringa sanadyan to santana kulawarga pinatrapaning pamisesa. Dasar Narendra Mamek Berbudi bawa leksana. Lire Berbudi hangganjar mula wisuda bawa leksana apa ingkang kadhawuhake datan kenging nguncat tetep kelampan. Lamun ginunggung luhuring sang katong lan wiyaring jajahan kaya sarat tritan wonten pedhoti pinunggal kang ngamur weng kawis sinigek. Nuju hari sumemanis sang nata miyos nyuwakaning stinggil benaturata lenggahaning prastarana. Lelemek permadani sinebaran sari-sari ginanda widol sajebat kasturi. Kahaya para parekan kang ngambil upacara nata bebek mas minrok mas banyak dalang sawunggaling hardawalika kacu mas dwi panggo ingkang sarwa rukmi. Kinebutan lar badhak kanan tanah pikiring pungas ngambar gandaning sang katong antya prapteng panguraan. Sirna kamanung saneyen Candra panyayah Bathara Darma ngejawantah kahaya para hapsari. Rep sidhem pramanem tanana banene walang salisik. Taruning wreksa datane Bah Maruta tan lumampah mung lamat kapiyarsa swaraning pradonga ngrangin binarung pangeli ing Widuwati kasambet oceng kukila kang menca ing waringin saha para abdi kriya gemblak panding gening masan hanambet karyane sowang-sowang pating telengkerang pating telengkir gimbal gantilir mandyaraga. Ora dadi saur malah dadi hasri senen jroning pasiwakan. Natkala samono kahadhep lawan ingkang rayi ingkang ketingal jumeneng hambar gagah kaya lintang Bima Sakti kang anuwak tutu ing naga nenggih menika ta panenggak Pandhawa. Anyatriya wonten ing munggul pamenang kekasih Raden Werkodara. Ya Raden Bratasena, ya Raden Wayuninda, ya Kusuma, Gandawakstratmaja, ya Sang Jaka Abilawa,
sebatan kantun kahadep ingkang rayi kembar kemanikan satriya ing sawejajar kelawan bumirah taun nenggih dian sakula lan sadewa. Ya sang pinten lan tangsen ing jawitasi handher mbalabar pisuwaning para narapraja wiwit saking bupati sepuh ingkang sebatan Kangjeng lumengser Bupati Anom panewu mantri lurah jajar sapanunggalane pisuwaning para narapraja tinindihan kelawan mantri muka nenggih sang Rekyana Patih Andakawana lan Patih Tambak Ganggeng. Nalika samono sawetawis lenggahing Sri Naranata katungko gedhering jawi katingal praptanipun ingkang Ngarakanata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna tumedhak saking titiyanira Kyai Jaladara miyak Prawadya ingkang samya seba daya-daya minggah miring setinggil kadgada enggalih Prabu Puntadewa sigra nampi dhateng praptanipun ingkang ngaraka linenggahaken jajar kelawan sang katong tan montra-montra titah yayah Hyang Suman kang ejawantar sandum kabagyan. Teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos sing lisan saking Sang Nata Prabu Puntadewa. Leng-leng ramyaning kang sasangka punyar mangrenggo ning puri halep ingkang omah Mas wermuruping langit Bekyan sarwa maneh dan sembah nireng ulun kapurupa risang murupeng
sahanan ningkang kanang sing dase mawehku kosawekung ring delahan tian kanang mamujweng wa Rijeng nayakaning rat tuteng rat kotomo manggu homanugraheng lan sewa sukata lan sewa sukata tang huwus minulya
raras kang lenggah neng dampar kancana lir Bathara Darma sumorot prabanya kumelar hangebe kang samya sumewa tinon kati samudra pasang kang samya trapsila nganti wiji lengkang sabda pangandika sa